Matur nuwun wedalipun saking pranata pambiyara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman miwah karahayon mugi anggiputana wonten ing madyaning pasamuan ing dalu punika. Kula nuwun dumateng Bapak Agung Wicaksana Sulistya Budi saha Ibu Sri Dalwanti ingkang winantu ing pakurmatan. Saha Bapak Sarpono ingkang sulih sarya panjenenganipun Bapak Agung Wicaksana Sulistya Budi kekalih ingkang tansah kinurmatan. Sederipun matur langkung menin sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngambali ngaturaken ngunjakaken ras puja puji kula wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kanikmatan saha berkahipun dumateng panjenengan sadaya dalah kula sehingga saged silaturahim wonten dalem pawian mriki kanthi wilujeng kalis ing rumidoning ing sambikala. Dumateng Bapak Sarpono ingkang sulih saraya panjenenganipun Bapak Agung Wicaksana Sulistya Budi kekalih ingkang winantu ing pakurmatan. Kula mriki minangka talatur saking Ibu Retno Juwami Sarjono ingkang kinan supados nanggapi muda pangdados aturipun Bapak Agung Wicaksana Sulistya Budi sekalian wonten ing dalu punika. Dumateng Bapak Sarpono ingkang winantu ing pakurmatan. Bila kala ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng Ibu Retno Juwami Sarjono. Kawula tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kosok wangsulipun Ibu Retno Juwami Sarjono ugi ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng Bapak Agung Wicaksana kekalih kanthi pepuji mugi-mugi tansah pinaringan kanugrahanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atur kula salajengipun panjenenganipun Bapak Sarpono minangka duta saraya saking Bapak Agung Wicaksana ngaturaken pasrah putra pakanten kalih inggih menika Bagus Duta Pramudya Atmaja putra kakungipun Bapak Sarjono so Ibu Retno Juwami ingkang bidal wonten tanon kidul RT kalih RW 3 Gedungan Colomadu Karanganyar ingkang sampun kawiha kawisuda dawuh wonten ing Sedah Rama Kidul rikala dinten Minggu Surya kaping dinten Minggu wonten ing Kartosura ingkang kadhawuhan kaliyan Rorayu Melia Nur Haida Sulistyawati putra putrinipun Bapak Agung Wicaksana Sulistya Budi saha Ibu Sri Dalwanti sampun kelampahan kanthi lujeng kalis ing rumidoning ing sambikala wonten ing dalu punika putra pakanten kalih kaboyong wonten ing tanon kidul Gedungan Colomadu Karanganyar saperlu kasuwunaken donga pangestunipun dumateng sepuh pinesepuh sanak sederek tawatapale saha para tamu kakung saha putri mugi-mugi anggenipun miwaha wonten ing tanon kidul ing dalu punika saged kasebadan kanthi lujeng kalis ing rumidoning ing sambikala. Atur kula salajengipun Bapak Agung Wicaksana kekalih lumantar Bapak Sarwono ngaturaken abon-abon ingkang boten saged kula sebab setunggal mboko setunggal. Kula minangka talahe basa kula tampi kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi peparing saking panjenenganipun Bapak Agung Wicaksana saged anggur maketaken anggenipun bebesanan antawisipun Bapak Agung Wicaksana kekalih saha Ibu Retno Juwami salajengipun. Mboten kesupen Ibu Retno Juwami Sarjono sak keluarga nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Agung Wicaksana kalih saha rombongan pangarak penganten kalih kasuwun lenggan kanthi madu mardikaning panggilih wonten papan ingkang sampun kasemataken sinambi dedonga mugi-mugi putra panganten kalih samangke anggenipun lelumban wonten madranirati saged dados keluarga ngantos kaken-kaken saha ninen-ninen saha saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan mbok bilih anggenipun pasamuan wonten ing dalu punika samangke sampun purna. Bapak Agung Wicaksana saha rombongan para pekanten kalih badhe lengser saking dalem pawiwahan Ibu Retno Juwami Sarjono sak keluarga anemung sagedipun ndherekaken sugeng kundur mugi kundur panjenengan pikantuk wilujeng dumugi dalem suwang-suwang. Mboten kesupen Ibu Retno Juwami Sarjono sak keluarga ugi nyuwun agunging samudra paksama mbok bilih anggenipun nampi kerawenipun Bapak Agung Wicaksana Sulistya Budi kalih saha rombongan para pekanten kekalih paring lelenggan so paring saku pasugatan kirang saya kirang marani dumateng panjenengan sedaya kula minangka talahe basa nyuwun agunging samudra pasama dumateng Bapak Sarpono ingkang sulih sarya panjenengan Bapak Agung Wicaksana ingkang kala hormati mbok lamun sekal semanten kemawon atur kawula
Kula nglenggono amben kula nampi atur pasrah putra panika kalih wonten ing dalem menika kathah lepatipun so anggen kula nata basa kirang tumata awit kirang ing pangatosan kula pribadi so Ibu Retno Juwami Sarjana tansah mawantu-wantu agunging samudra pasama. Wasana wekdal wonten wasul dumateng pranata pambiyara pinutup ing atur kawula akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.